siap siaga. Para prajurit para tamtama kang sampun kondhang aluka yen nembok busana pating kemelorot pating kumelebyar busana ming tumujang ing Pratapagung panjenenganipun Kabah Haji Supenasa dening Ibu Haja Irma sang lumampaing sang kluba laduk kaya dene macan kelan Yo Yas. Ana ing kawasan Kedunggul kang kawula sumangga wonten kawula kang badhe paring panglibur dhateng kawasan Kedunggul as
sampun paripurna barokah yen kalajengaken barong kang nomor kalih kang warnanipun abang ijo wonten kang bates wonten kawasan Kedung Gulung yo Sukasrana yo hey oh hey oh hey lo oh hey oh hey oh yo cilik dene mangsa randha mangsa katigara ana alam kang bebrayan ana wujude demit komat kamit banaspati kang balepati menungso ana sang wujude menungso iki bobo gandeng rumenteng para ustad para kepal alim ulama yen maos japa mantra kowe bakal musna Japa mantra badhe kandrung wonten ing kawasan yo Sukasrana Ancala kalih bareng yen nyawujane Kanusantara yen kasatriyan ning kawula kang saged jaya ing kawasan hey oh yen ana sawujine sang bujang ganong laluga kalih bareng lumampahing beoge kang sampun dipun dukung kalian dening Renes Audio lan uga Lensa Multimedia. Para pesinden, para artis, ayo padha jejogetan ana kawasan Kedung Gulu. Ana omahe anakku Hakim kairing tetembang lelagon campursari. Nagih janji kang dadi jejogetan. Ayo yo kancane ya dipikirno kok keting aku alon ya le share kelingan rikala urip bebarengan bunga as dadi alangan senadyan setino mung mangan sepisah
anggone urip bebraya urip kang bebraya urip wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan penak turu penak kerja penak jur lali marah aku sing grumana ajur teko tenan Yo. Yo. Saiki wis gedhe Yo. Yo. Utan tangis hatiku Oh. tambah Oh. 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 Sia-sia yen ana bujang kanong firman kang pinaringanipun asma ingkang badhe nyekar salto-saltoan ana ing kawasan Kedung iya lan alon lu lo aste kene hakim iki kudu iso njaluk kudu ana saltone sampean saged salto napa mboten oh ya dibuka kok sampe ngomong ao astagfirullahaladzim kono arek-arek kaya ngene to ya sik iki mang wis dipamiti karo sing duwe gawe setengah 4 kedukon boyar ya tetep gak iso gomblo pancene maini paling dawa dhewe ya saiki awakmu iso salto napa mboten Salto. iya lho Saged. Pokok dikei contoh sik. pokok Dikei contoh. lah sing ngakei contoh sapa li Mas Niar. sing endi bocahe Iki. Lol. oh iki Ayo. iki potongane gondol Nggih. soalnya putus asa mari dipegat gendakane Nggih. sabar le ya Sabar. sik awakmu dijaluki karo hakim kudu iso salto awakmu iso salto napa mboten Walah. Ih, menengo. Saged. saged ya wis ade gak iso engko disurak karo arek Kedung Bulu musik yen ana niar kang pinaringanipun asma ingkang badhe nyekar salto-saltoan Yuk. kondang ana ing kawasan Nusantara dasar arek ganteng tapi sayang diputus gendakane jangar panggonane wah yo ade cium jauh barang ilingo kon mang bengi putus asa Lah iya. ayo Ajur jum lo alon was
Kira temenane malih. Lah iya. Yo, hakim iki lho. Asle, au. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh. Lei, au. Was. Au. Lo. Ah. Lo. Oh ah. Tepuk tangannya mana dulu dong. Hebat. Yo yo yo. Biar jenenge saltone penak. Areng ganteng dhuwur. Tapi sayang diputus kendaraane. kendaraane. Cangar panggonane. Sing nomor loro Mas Adit. Ayo Adit. Tos. Haha. Hei. Alon ya lho. Yen mono Adit kang pinaringanipun asma. Alon lho. Pas. Loi. Tepuk tangannya mana dulu dong. Hebat. Mas Adit ora kalem. Semak. Alah. Kan iso santet agak sih. Hah? Lah durung disiarno kon kok jongkir wale ndek karepmu lho piye? Yo gak jongkir walik tiro arek-arek. Durung arek-arek. Iya. Tapi durung wayahe. Durung wayahe. Kon wis diceluk baru metu wae. Leren disiarno. Ya iya lho. Oh, disiarno nang ndi? Masjid. Yo. Masjid kok. Oh, kana masjid sih. Sik. Hah? Kon kok akeh sing belani awakmu. Lah iya. Kon iki iso satu taga. Salto. Ya. Ah. Oh, cangormu lho. Kok iso salto ta? Salto. Iya. Gak iso. Lho. Lah iso apa? Aku ta? Ya. Nyanyi. Nyanyi apa? Kanggo ibu-ibu. Kanggo ibu-ibu. Kanggo anak-anak. Kanggo anak-anak. Iya, anak. Judule apa? Anak sehat. Anak sehat. Iya. Tenanan. Lho tenan. Adik gak tak pateni lho kon. Ojo isin-isin. Ayo. Lho iya. Musik. Man. Bub. Sandingane wis jangkep. Kon iku tak kok nyanyi kok iso tambah gak karu-karuan lho. Danu lho. Apa Danu? Tabuhane kebanteran. Sapa? Danu. Dan mangan muntek telung piring, baksone telung mangkok. Lah iya. Ayo, sing enak Dan. Sing enak. Musik. Kon kok eling wong setruk kon sik. Yo gak truk. Nyanyi sing enak. Kate- Manjur kanggo anak-anak, kanggo ibu-ibu. Iya. Kate nyanyi enak ya opo labuhane? Adan. Iya kena awakmu sambat tok ae. Labuhane kok. Ayo Dan tabona sing penak Dan. Musik. Yo. Lah, ngene lah enak sih. Loh, enak ya? Iya. Enak. Nyanyi. Iya. Kok dikokon nyanyi kok bokonge megal-megol tok. Enak. Iki lho Rek, sungkana sing nyuteng iki lho Rek. Ya Allah. Kendangane enak. Kon dilebono iku lho CDI. Sedek. CD. Hah? CD. Ya karepku. Oh, dilebono YouTube kok. Ya. Ayo. Musik. Aku anak sehat, tubuhku beneran. Karena ibu. Tubuhku kuat.
Tubuhku kuat. Oh kuat. Kuat tok bendrat. Oh, ganti tiba Iya, yo. gak diganti kaya nyancang lambemu. Ah. Tubuhku kuat. Tubuhku Lah iya, kuat. yo ngono ae muring-muring aja Gak muring-muringan. Jengkel aku. Ayo. Aku anak sehat, tubuhku kuat. Karena ibuku untune kumat. Setiap hari. Nek ibu apa untune ibumu kumat. Iya. Jabutan. Jabut gaya apa? Bego. Lho lah kok bego. Minggir. Gambar caci blas. Iku ae. Kene. Iki biasa gandangane Titin ning panggung. Bisa nyanyi ta gak? Aku Iya. iso. Lagune sing enak kanggo wong Kedung Bulu. Kanggo tintut. Kanggo tintut? Iya. Judule? Mata air cinta. Mata Oh. air cinta ditinggal gendaan. Iya. Ya. Nangis. Mata Iya, air gagal cinta. Mata air cinta. Musik. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Oh. Umbio. Ya Allah. Bu Irma iki nyediani sak kerdus. Sak dus. Mbek menawa grupe BOG iki ketelak. Iya. Rasanya ingin Minum. Iya, Minum. Alhamdulillah. Ya ngono njaluk agak apa-apa Njaluk, terang-terangan ae. Ayo, musik. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Umbio. Rek. Dayo. Kon kat mangkok kudu ngombe ya ngombe. Lah iya ngombe ya. Diombeni cap keseleo. Sik. Man, ojo gue erung nek gare filek. Filek. Iya. Terus Terus niku ya ngono kok dek nggo irung. kependukuran. Iya, kemis. Oh, ya. Ya, sing Oke. enak jika diombeni arek-arek. Ayo, musik. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Loh, saya kudu ngombe ae. Ngombe yo. Lah kare ngombe, Mas. Ngombe yo, Mas. Cucupen. Penceng goblok. Jar kepenisor. Minggir. Mas, arek-arek kan ngancam awakmu to. Iya. Dan gak diancam ngaliyo lagu cek gak diombeni terus. Iya, dipikir gor aku nelop. Nah, sangkane ketelak lagune apa? Penonton. Penonton. Ya cek gak diombeni arek-arek. Oke. Yo, musik. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Gak ngonone. Mang njaluk rasanya ingin minum Nah, yo. saiki Serak. serak. Nek serak ombenono. Ombenono. Ngombene cap kesleo. Cleo. Hah? Kesleo ya apa sih? Iku tulisane. Cleo. Ya sakarepmu ta. Iya wis sembarang. Sing enak. Iya. Cek gak diombeni sik tes sing. Nah. Musik. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Ngombe yo. Waduh, serak ae. Ngombe yo, Mas. Ngombe yo. Loh. Awakmu kan diancam arek papat iki ya. Iya. Sekirane awakmu diancam arek papat, kekno sing kakek ngombe sing akeh sapa? Oh iya tak bales. Kon tidut. Dut. Dut. Iso tak gak kon? Iso lo. Tapi gila potonganmu gak iso mari diputus dendamu ngono. Wis ta, jangan dibahas di sini. Aku malu. Ada. Anak kancaku iki lho. Sapa? Iko Mbak Ratna iko. Ora Ratna barang kancamu. Oh, iku. Aku duwe kanca amun tak pateni kon. Oh, tadi challenge. Ayo, musik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kon lho nyanyimu kapan? Kaken bismillah gak mari-mari iki kok. Bismillah sik selamat. Iya selamat ya selamat ya pisan ae rek. Pisan ae. Ana ratna aja bismillah bolak-balik. Iya. Ayo. Musik. Penonton aku mohon maaf suaraku apa ya? Agak serak-serak basah. Ngombe ya. Oh serak gak gelem ngombe. Ku yo ngono gak melok nyanyi kon sing serak. Lah iya. Iling-iling ngentut ngono mang lho. Ngono mang. Iya. Ya po? Agak serak-serak basah. Ngono. Oh iya. Iya. Gampang. Kon kudu sampe. Yo. Musik. Yo. Musik. Yo. Kok sih Oncene kon sing kurang ajar. Arek-arek Musik. Oh, kok musik gak enak blas kon. gak ngono Ana titin ana ratne kan gak karu-karuan. Aku musik aja ditirakno. Musik kaya ngono. Musik. Apa? Musik. Ngono. Ayo. Musik. Ayo ngono. Penonton aku mohon maaf suaraku agak-agak sertar mulia setelahnya Agak tintut. agak titut Tak ngono tut. piye Priki tiu. wah priki diu Tak bisi ayo. Agak serak-serak basah. ngombe halo ngombe Sik, iki gara-gara Firman. Kon iki iso salto tak gak? Anakku Hakim iki njaluk kudu ana saltone. Nyanyi gak karu-karuan blakrak. Ayo, salto ya. Ge, Firman kene gak iso salto ayo disurah ya rek ya. Ya rek ya. yo Musik. Yen ana pucang Firman kang pinaringanipun asma ingkang badhe nyakar salto-saltoan ana ing kawasan Kedung Bulung. Wah alah. Tepuk tangan mana? Ya, tepuk tangan. Galak pendukung. Yo. Was. Lo. Ya, Tepuk tangannya mana? masuk. Lo. Kon iku satu iki lho rek, oleh nyawang abung ngetunong nyalur ngidul. salto Iya. koyo arek-arek Kene. Tim, engko nek gak gelem salto pecuten Mas Firman, ya. pecutan Nah, ayo. Aku mau Pecut. kena aku wis kena kupingku mak dipetut buri. Apa? Yo. Was. Lo. Aos. Aos. Lo. Aos. Oh. Yo. Ho. Ya. Lo. Masalah kon gua anteng rek nek gak percaya mana gandeng karo bobek kan elek saiki beda takon aku gandeng ta elek masa iya aku gandeng elek iya
Kandhani yo. Umi. Tak kendong, tak kendong. Ya. Wis. Takono ganteng ta elek? Ya siku dengan biru takono. Mbak, aku ganteng apa elek? Wayu kon. Duduk ayu jenenge. Do, gorong-gorong wis guyu salting. Wah, Salah tingka. ini nggak sing nggo omah. Go mau apa mrucut sekarang apa? Sing nggo omah merucut. Oh, Sabina takono kok. Anake sapa rek iku? Anak emakne goblok. Nek anakmu yo gak mungkin petengmu kaya budeng Iku ngono. ibune jejer iku lho. Sing endi? Ibune jejer iku lho. Iya ta. Loh. Anake sampean ta? Geleman tuwe lelean kaya kula Ya ta? elek temen. Ayo, saltone Firman, musik. Yo, as. Lo. Ah. Le, as. Le, au. Le, au. Ho, ah. Ah, ho, ah. Ho, ho, ah. Lo, mas. Ing sasampunipun Mas Firman kalajengaken lompat harimau. Ana sang nyawi jene Kanusantara, Mas Adit, Mas Firman lan uga Mas Niar. Lompat harimau. Siji, loro, telu, was, lay, out, lay, out, lay. Bokon. Ayo Kim, kene Kim, Hakim. Ya. Hakim iki pengen nekakno BOG kudune ngene. Rukuk ya Kim ya, rukuk ngene. Kaya Om. Yuk. Lompat harimau dari pasukan komandan Bujang Kanong Kopral Firman. Dihitung bersama dengan Lensa Production. Siji, loro, telu, pas, lay, out. Re, dilo titik Kim. Yuk, siji, loro, telu, pas, lay, out. Dari Komandan Batalion Barok Sersan Nia Siji Loro Telu Was Lay Out. Mas Adit di samping anakku Hakim. Ini Adit Kak Eman kan Adit, ajak sana. Dari pasukan komando Bujang Kanong Firman. Siji loro telu was lay. Siji loro telu was lay out. Dari komando Barong Master Nia. Siji loro telu was lay. Oh dile. Wah alah. Oh nyekel pendile laos. Ya. Yuk. Dulu. Nah. Buat Nia rek. Ayo. Siji loro telu was lay out. Tepuk
semuanya mana dulu dong, hebat. Iki acara resepsi, ayo dimulai dulu. Karena mintanya jam 3:30 harus selesai. Tak sewekut terus gimana ya. Gemblok paling tidak 4:30 harus selesai. Tapi di request sok Ibu Laja minta 3:30 harus selesai ya.